Pak Joko. Eh, Le. Kene iki. Pak Joko. Pak Joko. Iki wonge. Pak Joko. Iya, Pak. Iki loro bejo. Eh, mandek sik akeh kok meneh, Dik. Iki lho aku nek kene. Iki lho Pak Joko. Loh. Loh, pemirsa, anggere nek Pasar Puri bejo iki goleke Pak Joko. Rame apa sepi? Alhamdulillah. Wis kadung kulino karo Pak Joko. Ye. Le. Le bejo, kemang rame apa sepi? Alhamdulillah, syukuri. Kemang diterno sapa? Paling bisa. Eh, Le. Wis rong minggu gak rarene. Kira Pak, rong minggu wis rarene ya, Pak? Eh, piye? Tak ngono. Tak jono selapu. Yo. Alah anggerene mesti dipameri. Yo. Kemeh diduduhno sulap. Loh. Monggo Mbak kalau mau lewat. Siapa Oh, monggo. Profe Majo. Ya. Garo. Metune kok kene. Mangap. Mangap, mangap. Ayo, tukul. Eh, Pak, tukul nang jero lho, Pak. Eh, tak jepe kok kuping. Ya. Le. Le. Semangat yo, Le. Tetep ba semangat. Nek entuk duwe to, Le, ditabungno yo. Jaleng-jaleng. Le, cita-citamu apa, Le? Iku mang kowe seneng amang grene kon ngurokno cewek gayane. Neh, kulap neh. Guyu ah. Guyu ah. Guyu-guyu gitu ya, Pak. Guyu-guyu ngono. Guyuku yo ngono kok, Pak. Piye lah bukan guyu ae, Pak. Guyu mae tak ilangno. Ya, ana mung kulap tepi 100. Eh, mah. Didi. Ya. Lo jutting ah, ora iso. Makanya putih. Oke. Mangewu dadi plewu. Ya, dimane dadi plewu? Yo. Sing cilik apa sing anu, Mbak? Sing besar berapa? Cilik. 5. Sini le, ambil di warung wau. Nggih niki. Kasih wok loro ta. Mas Bejo niki cacat dari lahir. Ya, Jo. Cacat dari lahir, memang bawaan lahir sudah cacat. Kalau adik ini bisu, bisu tuli, tidak bisa bicara. Biasanya tiap pagi diterapi kali Pak Joko, ditepuk-tepuk telingane sama dipijit-pijit kerongkongan apa tenggorokan ya Pak. Adik kecil ini ibu jualan kembang bureh di Pasar Puri. Ada le, di mobil-mobil am le. Jo, le semangat ya Jo. Bejo iki cita-citane mung siji pemirsa, kepengen duwe pacar, kepengen duwe cewek. Iku cita-citane dekne. Sabar ya le, jodoh iku. Nek tangane Gusti Allah ya Jo. Semangat, ojo bu barang tinggal lo duwe lo. Celengi ya. Aja tinggal aneh-aneh, nek entuk duit dicelengi ditabung, Jo. Jo iki gak kepengin. Cacat koyo niki gak kepengin, Mbak Tenut. Iya, Pak, kabeh wong ki yo gak kepengin, Pak. Duwe keadaan kok Bejo. Iya, yo ana sing ngapusi. Oh, barno ae ngono ku, Jo. Oh, yo. Menungso yo ana ngono, Jo. Mbok lah ngono ana sing dikira ngapusi. Apa mending nang ngapusi mending lah. Soale wong iki mau diganjar ngono ya, Jo. Wis semangat, Jo. Cemplung videoku cemplung ning sawah. Eh, iki Mbak Mas nek weruh videone Pak Joko iki nganu ndekne seneng. Ngono. Wis ya. Roh polahe Yusri ndekne seneng. Gua wis tibune. Wis tertiba. Tibune engko. Yap, semangat. Semangat. Semangat ya, Jo. Salam dulu, Jo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah. Display yo. Iki kosong-kosong bedrok. Kok diterani ngapusi aku. Dadi pira? 1000. Nek ora paling kurang ga iso lho yo. Wis
Bismillahirrahmanirrahim. Bejo jaluk 10.000. Hilang. Malah hilang, Jok. Berapa ini yang? Ini yang 31, 17,5. Iki sing sama setengah. Ini 17,5. Ini 31. Ini apa, Mbak? Titek ya? Iya. Kita pacar, Mbak. Kalau buat sholat bisa. Kalau ini kita sing warna-warna sama glitternya. Ini langsung nak kena banyu nganu pura, Mbak. Awet, Mbak, ini. Awet. Kalau daripada sing ini. Niki.